Siji al istighalu bi uyubil khalqi. Sibuk mencari kekurangan orang lain. Sibuk mencari cacat-cacate wong liya. Iku ternyata iso nglebur amal ibadah awake dhewe. Nah yo ana wong iku senengane ngoreksi wong tapi ra gelem ngoreksi awake dhewe kan. Mulane dhek Kanjeng Nabi kan sadurunge awake dhewe ngoreksi wong liya luwih apik ngoreksi awake dhewe kan. Mergo ya ngoreksi kekurangane wong liya iku ternyata iso nglebur dosane awake dhewe. Ngoreksi keelekane wong liya iso nglebur dosa keapiane awake dhewe. Akeh ngono ku ning tengah-tengah masyarakat iku sak pirang-pirang. Jadi koyo-koyo awake dhewe iku gak krasa. Ternyata wong iku ndang ngono ya. Lah kan biasa le bahasa ngono ku Bang ya. Wis tebang lambe koyo